di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini Mama Mananjur. Saiki gilirane Kak Tumini beraksi. Reak. Nah, caplokane minggir ini sih. Mbak Tumini kan rupanya pakai caplokan tau sih. Iya, reak Mas. Waroko Ari Reza Budaya. Wes. Nanti balik sinimu. Yuk. Sawer tung. Sawer ning ngarep cemepak lho tung. Di sawer manten ini. Heeh, cemepak sawer ning ngarep. Heeh, ora duwe kepiak-kepiake ning buri. Memang bentuk iki. Ayo. Tumini beraksi. Yuk. Akak tipis. Jungkir mangewu. Kalau Pres. Seto. Oh, Mbak Tuti jahat. Jahat. Jiare. Lah, karai kon kowe wong lanang itu kok buri ketok wong lanang. Silakno ta Pres. Ya serat jare unggahno saiki. Nah, yang mau tambah rusuh. Awalnya kayak limas. Sasaramu sing dua HP kayak. Sing dua HP kayak. Sing dua HP coklat. Turun irang. Oh, ditambahin makannya tuh hari. Oh, tambahin. Sudah ada yang punya nih. Yuk, apa tuh? Ambon tuh juga tuh. Cakap Pres. Ayo Pres. Maju. Ayo.
Dua apaku kurang apik. Ijo. Itu saya ketahu koprol. Oke, yuk. Oi. Tuh beda kecil. Oh. Oh. Ah, oh. Oh. Ah, oh. Oh. Ah, oh. Aja didur. Pupukmu hilang. Apa kok yo. Aku koprol gue tak hilang. Jare saya tahu kok beneran, Cek. Aku kan Cek. ayo ditambahin ke tambahin lah. Sewu. Es teh payu ples. Sesuaikan amal perbuatan. Yo. Juga duit. Yo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Waduh, hari desa pengen apa piye? Ora, aku pakai Mona. Ayo, Mona. Ayo, hari susuk kondangan kudu bisa jukir. Saiki susuk kudu bisa jukir. Yo. Ayo. Mona. Anu bos besari, anu sawerku bope apa piye jukir dadi. Ora. Terus aku tak apa. Ayo. Ayo tim. Iki germo kok yo lungguh. Saya malah ngatut itu. Rak lo malah turu ning dhuwur. Oh cantik. Beraupan lo boton tak ngomong cantik. Masih ngomong. Kayak blobot jare kan lo. Masih kan lo. Sing ngelak. Parah ana sing ngomong. Sampai blobot jare kan lo. Sing lemu. Jare ngomong kayak blobot. Aku ora ngerti nek ngono kuwi. Tak wabung. Ayo dadi tani. Musuh. Ari ngetokne bengkarokan ngene pokokan buh ya. Mbak, iki lho, Mbak, joko, Mbak. Yo, Kowe tak kenake. Kemange wae wis. Ayo sakisanku mangta. Musuh sekel. Nah, tabai. Alamat. 5.000. Sampe kok kebangetan ganteng nang 5.000.
ambuk sih. Joko, Mbak, ini Joko. Joko. Ambuk. Ambuk. Ayo preman. Alhamdulillah. Iki bose ambuk ya. Kudu ya. Ambung. Wes, hop, titip. Reni. Oprot. Itu ya blok benda. Sekene mau blok turun sama dengan oprol. Piye lho? Anu lah kowe kan dukun. Yo wes. Makane rasa yo kowe. Waduh. Elek wonge ambune rek. Yo, Manteni. mantene. Manteni. Oke. Ya, pulang. Lanjut. Ayo Tum. Please. Wah. Ois. Ayo pimpin ya. Ini saya. Terima kasih. Oh betul. Loh, aku yo Mas. Ses. Yuk. Sih. Ini cuma dua keroanku. Atur suwun. Tambahinnya tapi jukir. Ya. Oke, yo. Yuk. Sama. Tuh, ini. Teko ngarep. Jukir pengen keluar emang ngewu. Matur suwun Pak Yo duitku dhewe jeglok kok iso. Simplis kok ngarep geden. Ayo Ples, iki kok ngarep. Padha kerjane iki kok omahmu atuh. Jogelan nggo bensin. Gone iki kok ora bayar sambatan. Yang kok malah ngemis. Enak yo alah ger. Dalah. Oh, Maju Ples. Sedi duitnya Pak Ki. Niki napa niki? Iki, oh ini. Asutup. Kowe kan matur. Oh, Yo. Os. Esos. Iki berang ana betul. Hop. Urung alon.
ngobrol nek. Orang ngono pikir aku ki. Ayo. Rasa aku kuwi ra iku padha iki. Ayo wes gede wes. Oh, Ayo wes. oh, Ayo wes. oh, Ayo gak mulai wes. Yo. Ayo wes. Ayo wes. sudah. Yo. Tepake. Lah bulan ora betulnya. Lagi. Aduh, bapak, aduh, kok kaya bojomu. Masih jaluk sepuro mbak, kayak ini podo ari lanang-lanang. Orang ngono, Mbak. Mau masak keduanya toh? Orang kita sampai bu. Lah makane lho. Oh, itu masalah ini. Iya. Wis, ayo. Nggih. Wis mari nggih. Heeh, penting kersane mbah-mbahku ki sing ngajeng nyanyi-nyanyi monggo. Langsung mawon, nggih. Nggih, saiki cing padha rata ngaten nggih. Nggih. Nggih, Bu.